ana dongeng entek-entek situmungka maten ana tumunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak wala ya bener kan dadi kandamu lali sumber ketiwasan wala titah toblas warat durung sawetara suwe laku kunggon ngetutke marang laku ning Paman Patih Harya Sangguni merepeki pendhoa anggone mbangun Kalisrayu mbendung Kalisrayu kanggo wong tani ana sajroning negara Ngamarta kepapak barisan segelar sepapan tombang nyrangap kok nganti Jating Arang mripate mencorong kaya nganti singa barong Gus aja mati tanpa aran ora pangling Setyaki bener kang dadi kandamu ora pangling tukang redu ana ing alam donya rombongane para Kurawa kang tumindak ala ora pangling Kartomarma iya aku Kartomarma ayo barisamu sing bendung Kalisrayu margake bubarno awit apa yen to Kalisrayu dibendung karo para Pandhawa rawurung nyempyok kawibawane para Kurawa luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir sumingkat ayo minggir ora besok ora bakal saiki apa dene parat wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan prai tatang grajiawu omonganmu sithik ning ngabangke kuping ayo Setyaki yen kowe ora keduga mundur aja takon dosa lakon tebak diadam ora muntah getih campur sego iki sire derajat apa cangkeme wah oh hey alon-alon deh Han awas ketan lu wah ragam kok dia cetak ke besok pro kasmu marah awas woi lu pecah dadamu ngendel-ngendelke derajat apa kaya ngene yo wah mati aku Iyan aduh wah woi